Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing bocah soleh-solehah. Kepriye kabare? Mugi sehat kabeh yo. Lan tansah semangat anggone sinau ing omah. Nggih. Dina iki balik maneh sinau basa Jawa. Nah, dek wau bocah-bocah sampun ningali video. Kira-kira video wau niku babagan napa nggih? Nggih leres. Pastine video mau gegayutan karo pasinaon dina iki. Napa to pasinaon dina iki? Nah niki ulangan 5 endahe negeriku tembang dolanan. Endahe negeriku ing piwulangan basa Indonesia yaiku indahnya negeriku utawa indahnya negeri Indonesia. Nggih, ing jerone yaiku ana tembang dolanan. Monggo sareng-sareng sinau napa to tembang dolanan iku, tapi saderenge maca bismillah riyin. Monggo sareng-sareng bismillahirrahmanirrahim. Diperhatikake awit awal nganti akhir supaya paham napa niku tembang dolanan. Lah iki cah apa to kang diarani tembang dolanan iku? Iki pangartene tembang dolanan cah. Tembang dolanan cara basa lagu untuk mengiringi permainan. Lah iki penjabarane cah. Tembang dolanan yaiku salah sijine tembang sing lumrahe ditembangake bocah-bocah nalika dolanan sakwayah-wayah. Dadi tembang dolanan iki biasane dienggo ngiringi bocah-bocah nalika dolanan. Ning kene sapa ingkang nate dolanan cublek-cublek suweng? Lah niku cah. Iku dolanane diiringi nganggo tembang dolanan sing irah-irahane cublek-cublek suweng. Ngono nggih. Engko ana tulodohe supaya luwih paham. Lah isine tembang dolanan sakliyane gegoyonan nalika lagi dolanan ya uga isi pitutur luhur lan gegambaran endahe negeri Indonesia. Dadi isine tembang dolanan iki ora mung dienggo dolanan, ning iku ana pitutur luhur, pitutur ingkang sae. Amarga jaman dhisik iku lagu iki dienggo ngamalake utawa dienggo nyampaikake ajaran Islam. Otomatis ingkang damel tiang-tiang ingkang sae yaiku para wali songo khususé niku nganggo tembang dolanan. Lan gegambaran endahe negeri Indonesia. Ngoten canggih. Bawa pesen-pesen moral. Nggih, yaiku mau alasane krana ingkang damel niki nenek moyang utawa para wali kanggo nyebarake agama Islam ing tanah Jawa. Nggih. Niku nggih. Nah niku wau wonten ora kaiket dening paugeran guru gatra, guru wilangon lan guru lagu. Iki pangertene. Guru gatra yaiku banyaknya jumlah larik utawa baris dalam satu bait. Nomor loro guru lagu yaiku jatuhnya persamaan bunyi sajak dalam setiap baris atau larik. Nomor telu guru wilangon yaiku banyaknya jumlah suku kata dalam setiap larik. Dadi tembang dolanan iku mau ora kaiket
telu paugeran iku dadi bebas cah nggih. Lagune pas ngoten kuwi. Nah, sampun paham nggih. Salajengipun ana tuladha. Sakniki tuladhae. Nah, dimirengake. Tuladhane tembang dolanan kang asring ditembangake dening bocah-bocah ya iku nomor 1 gundul-gundul pacul, jublek-jublek suweng, sluku-sluku batok, padang bulan, jaranan, gajah-gajah, kate-kate pindah, mentok-mentok, kupu kuwi, petik tukung, kidang talun, jaran teji, buta-buta galak, lan sak piturute. Wakeh canggih tuladhae. Lah saiki monggo dimirengake video tuladha tembang dolanan. Kira-kira iki irah-irane apa ae? Nggih, monggo ditingali kanthi petetes. Selamat menikmati. Alhamdulillah videone utawa tuladhae sampun ditampilake. Piye videone? Sae napa mboten? Sae nggih. Ing sinau dina iki wonten pinten video? Nggih leres. Enten 4 utawa sekawan video tembang dolanan. Nomor 1 ingkang awal wau niku irah-irahane yaiku sluku-sluku bathok. Ingkang nomor kalih tuladhae yaiku gundul-gundul pacul. Nomor 3 irah-irahane jamuren. Lan ingkang terakhir yaiku cublek-cublek suweng. Nah, monggo dinyanyekake ning omah ora apa-apa supaya tansah lestari lan tetep ana budaya Jawa kaya ngono kuwi. Cekal semanten saking Ustad. Tansah semangat anggone belajar ing omah. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.